Mas Yosan kesel? Peh kesel mbak. Kesel? Belas sih, burung peluk belas. Mas Yoga piye? Kesel. Kesel? Mas Jidan piye? Peh kesel. Penake kok ngopi karo anget-anget ngono ya Mas yo. Lah, betul betul. Heeh. Gedang goreng, gedang goreng. Oh, gedang goreng. Loh, lagi. Lagi. Iki Dodol apa lek? gedang goreng anget. Oh lobot. Ngopi. Tawanono sik to para musisi iki. Kang Anau, Kang Sopo, Kang Yosan, Kang Yogai, Kang Sopo, Lalai, Kang Jidian, meneh Kang Jidian. Joko sik, Mas. Joko sik. Wah, lho kok kopine diseduh dhewe to? Wah. Oh, enak ya. Sampai nyanyi enak iki paling ya. Karo nyanyi? Heeh. Su ngono. Oh, oke. Piye? Ready? Oke, yuk, ready yo. Iki gawanan, Lek. Hah? Loh. Iki aja mbok taplok. Ya wis, kene nyanyi karo aku. Aku longgo apa ora iki? Ora ndelok goyanganku. Ya. Oke. Yuk Mas Yosan tarik. Yo. Rungokno suaraku ya. Halo. Kopine manis ora? Kopi susu anget, Asik. gedang goreng panas pisan. Yo hanggi setia kakek, yo ram nang meja yo dasarane. Warung tenggo pinggir jalan, hang todong ayu temenan. Wis kadung dadi langganan, emang sing bisa son wae kaken. Ngene rasa pete lho tuh. Rasa apa? Rasa pete. Pete. Heeh. Paling kamu mari mangan duren. Mau mangan manggis sih. Manggis. Kalau goyangan ngene. Ora apa-apa tinggalan ae. Apa-apa. Anget kopi susun rekong bak Julian gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja kita pilih kono. Kadung kurang enak, ngurangi pelanggan riko. Aku balik tuh yo. Balik. Aku kesel deh gini. Balik. Goyanganmu gak enak. NA Manajemen. Ayo Mas Yoga.
dulang. Tak dulang kene tak dulang.